Bismillahirrahmanirrahim. Faslun aidat faslun tawi iki kono fasal suci fil istinjain dan mertala ke fasal istinja. Wa adabi qadil hajatan atabi kang nakani hajat wal istinja lan istinja wa lan utawi istinja iki minna jautu saya dan alam sangil lafat na jautu saya. Ayo kata tuhu tegese moko sapa ingsun ingse fakaanal mustanjiya. Monggo kaya setuhune mustanji iku ya ketau moko sapa mustanji bihi kelawan al-ada ing reket anafsihi sange ajane mustanji iku wajibun huruful bauli sange metune oyo wal itu lan dai bil ma'ikan banyu Allah cari tawa watu wama lan perkara fi maknahu kang tetep dalem maknane hajar menuli jamidin saking saben-saben perkara kang atus dalem kang suci kalin kang betul baru muhtaramin kang ora ten milihake walakinil afdalan tetapi utawi kang luwih utama iku asal dia yen istinja sapa mustanji awalan dan kabait ya walakinil afdal walakinil afdalu lan tetapi utawi luwih utama iku ayah sanjia yen istinja sapa mustanji awalan dalam kabaitan bila cari kelawan watu semayus biaha kelawan bera-bera watu semayus biaha nuli ngenut bureni sapa mustanji ing ahjar sanyan kelawan kaping pindho bilma kelawan banyu wal wajibulan utawi perkara kang wajib iku sarasu masahatin telu pira-pira usapan kalau bisa latih atau fi hajarin lan senajan kelawan telu pira-pira pucuke watu wahidin kang siji waya sesuai menang apa aya kate sira yen ngringkes sapa mustanji wong kang senja alal ma'i ngatasi banyu au ala salah satu ajarin tawa ing ngatasi telu pira-pira watu yang kang bersih bina kelawan salah satu ajar apa mahulu panggonan in hasala lamun hasil apa engkau bersih biha kelawan salah satu ajar wa ilalan lamun ora engkau zata mongko nambahi sapa musanji alaya yang atas salah satu ajar hadayan kia sehingga bersih apa mahal wa yusanu lan sasunake pada dalika tasirsi dalam sause mengkono ngapain teloni wa yusanu lan den sunahake pada dalika taslisi ing dalam sause mengkono engko didadana dua itu pada dalika ambek taslis pada dalika pada dalika ing dalem sause mengkono inko apa atas lisu ngapain teloni faida arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa mutawade al iktisara ing ringkes ala ahadima ing salah sijine mawa salah satu ajar kalau mongko utawi banyu iku afdalul utama li anahu karena setuhune mak iku yuzilu ngilangi apa mak aina najasati ing kahanane najas wa asara halan labate najasah pasatu ijazal isinjai lan utawi syarat ala nyukup isinja bila cari kelawan watu kala ya jifa yen ora garing apa ahla riji perkara kametu anajasakan najis lan lan ora pindah apa harus mahali huruji saking bangunan mutune harus walaya ta ora alan ora anyar teko lahi ngrase harus apa najis ahlun kang meneh aja nabiun kang meneh anu saking harus fa ini tak mongko lamun dadi sepi apa sartun syarat mindalika saking mengkono syarat tak yana mongko dadi tertentu apal mau banyu waya canane ibu ngedoi wujuban kan wajib supaya kita hajat ibu karena kani hajat istiqbal kiblat ing amrih madhep kiblat al ana ing dalam waktu saiki wahya lan kiblat iku al Ka'bah tu Ka'bah wasita ruhalan amrih mungkuri kiblat fisarai wasita baroha lan amrih mungkuri kiblat fisarai dalam ora ilam yakun lamun ora ana bainahu ing dalam antarane bainahu dalam antarane kau dilaja ilam yakun lamun ora ana iku bainahu
iku bainahu tetep ing dalem antarane Qatil Hajah wa bainal kiblati lan ing antarane kiblat apa satirun tutup au kana utawa ana apa satir walamnya belum lan ora temuka apa satir sulusai dirain ing 2/3 dira au balagahuma utawa temuka apa satir ing sulusai dira wa fa'utan lan ada anu saking satir aksara kelawan akeh Wa ba'uda apa uta lan ada sapa Qatil Hajah nggih. Wa ba'uda lan adoh apa satir waba udalan adoh apa satir anu saking Qatil Hajah aksara kelawan akeh min salah sati adurin saking telu aksara kelawan akeh gawe wazan afala afdola kelawan luweh akeh aksara kelawan luweh akeh min salah sati adruin saking telu pira-pira dira Bidroil adami kelawan dira menungso kama kala kaya oleh ngendika sapa ba'dun sebagian ulama wal bunyayu lan utawi bangunan bihada ing dalem iki fasal iku kasaroi kaya ora-ora bisartin kelawan syarat al-mazkuri kang yen tutur lal binaa angin bangunan al-mu'ata kang wis den cawisake Qatil Hajati kedue wong kang nekani hajat falah hurmatan mongko arah haram iku maujud fihi ing dalem bina mutlakan kelawan mutlak wa harlan kejaba bil qaulihi kelawan ngendikane kita rupane ala lafat alana ing perkara kana kang ana apa mah iku kiblatan kiblat awalan dalam kawitan ka Baitul Muqaddas ka Baitul Maqdis pas dikebaluhu mongko memilih madhep Baitul Maqdis pasti kebaluhu pas dikebaluhu mongko utawi amrih madhep Baitul Maqdis wasiti baruhu lan amrih mungkuri Baitul Maqdis iku makruhun makruh wa yasani pangedoi adaban kelawan tata krama sapa Qatil Hajati wong kan nekani hajat al faula ing ya wal gatan sing film dan banyu ara kita kang meneng amal jari ana peruntai banyu kang milih fayu krahu mong kan demorake ane amma iku fayu krahu nggih iku fayu krahu mong kan makrahake fil qalili indang banyu kang sedidik minhu saking jari fayukrahu lan fiil membutuhkan nah enten fiil berarti enten oh fa'il fa'il iku fayu krahu mong kan makrahake makono naibul fa'il fayukrahu mongko den makruhake apa apa jari nggih terus fil qalili indang banyu kang sedidik minhu saking jari dunal kasiri ora kang akeh lakinil aula tetapi ini utawi kang luwih utama iku ijtinabu ngedoi baul wa bahasan bahas sapa an-Nawawi menawi tarimahu ing harame baul fil qalili ing dalem banyu kang sedidik jarian pada uga ana nikolil iku kang milih aura kedan utawa banyu kang meneng wa ya cetan lan ngedoi aidan halim malih albala ing ya wal kedan ing sing kaya cetan ibu lan ngedoi sapa Qatil Hajah aidan halim malih albala ing ya wal kedan ing sing tata sajaroti ing dalem ngisore uwit al-musmirati kang uwah waktan serati ing dalem waktu uwah wa ghairihi lan sakliyane waktu samrah wa ya cetan ibu lan ngedoi sapa Qatil Hajah mak ing perkara zikira kang den tutur apa ma fitariki ing dalem dalan al-masluki kang den ambah dinasi kudu menung sapa mau diidilan lan ing dalem panggonan kang iyup saifan ing dalem mangsa ketiga wa mau diisam silan ing dalem panggonan panas sitaan dalam mangsa rendeng wa fi sabilan ing dalem balangan fil ardi dalam bumi wa huwa rawi sabi iku nazil perkara kang temurun al mustadir kang bunder waladzul sabi lan ta'i lafaz sabi iku sakitun gugur bawatin sa'il masjid dan sebagainya tulota ketamatan walaya takalamu lan ora kena guneman adaban kelawan tata krama ligori daruratin maring sakjane darurat sapa kedalah jatuh kan hajat alal baule ngantese ngoyo wagawitinan sing fa intas mongko lamun ngajak apa darurat ilal kalami maring guneman kaman kaya wong
Ro'a kang ningali sapa man hayatan ing ula takesitu kang nyejo apa hayat insanan ing menungsa lam yukrah mongko ora den makrahake apa al-kalamu gunuman hina idin dalam nalikane indaas walayas takbilu lan ora kena amrih matur sapa kedaca samsa ing srengenge wal kamara lan rembulan walayas takbiruhuma lan ora kena amrih mungkuri sama kamar aikrahu tegese makruh. Cek Mas Umam. Walasat birhuma lan lan ora kena amrih matep sapa kodel hajah. ya biru. Betul mang. Cuma mang kurang faile ngono. Saman baleni malih. Walayas takbilu lan ora kena amrih matep sapa kodel hajah samsa ing srengenge wal kamara lan rembulan walayas takbiruhuma lan ora kena amrih mungkuri sama sal kamar aikrahu tegese makruh. Walayas takbiruhuma lan ora kena amrih mungkuri sapa kodel hajah ing sama wal kamar Terus ayukrahu tegese makruh. yukrohu Tegese makruh Berarti tegese den makruhake terus lahu kedaya kodel hajah dalika mengkono dalika ana sing durung terpenuh ta jumlah sadurunge diwasi tarkib dalika punya tarkib dari yukrohu apa dalika mengkono istiqbal wasti debar halakoti hajatihe ing tingkae nekani hajate kodel hajah lakini nawawi tetapi ini utawi munggah Nawawi Firaudatin dalam kitab Raudah wa Sarhil Mudadabi lan serah kitab Muhadab iku kala ngendika inas titabaroha setuhun iku kala ngendika sapa Imam Nawawi inas titabaroha setuhune amrih mungkuri samaswal komar amrih mungkuri kiblat diganti huma Inas tidak barohuma setuhune amrih mungkuri samaswal komar iku laisa ora istighfar iku bimakruhin kelawan dan ora ono apa istighfar iku laisa ora ono apa istighfar iku bimakruhin kelawan dan makruhake wakalan ngendika sapa Imam Ghazali Fisarhil Wasiti dalam syarah kitab Wasit ina tarkasti kepalima setuhune tinggal amrih matep sapa kedelas amrih matep sama sal kamar wasti tebarihima lan amrih mengkuri sama sal kamar iku sawaun foto uga ai fayakunu tegese mongko ana apa hukum iku mubahan mubah wakalan ngendika sapa Imam Nawawi fitahqiq iki dalam kitab tahqiq inna karahatas 35 setuhune makruh amrih matep sama kamar iku asla ora ana dasar iku maujud lah kedue karohah wa qauluhu lan utawi ngendika niki musane rupane wala yastabilu ila arihi lawat wala yastabilu ila arihi iku sakitun gugur fi wadin saya masjid dalam sebagian tulodo ketamatan faslun fi istinja'i wa tabiqatil hajati wa istinja'u wa huwa min najasa sai'ah ay qatatuhu faqa'anal mustanjiya ya qata'u bihi al-ada nafsihi wajibun menurutil bauli wal ghaiti bima'i ahil hajari wa ma fi wanahu min kulli jamidin tahirin qali'in ghairu mutaramin. Fasal menjelaskan tentang tab istinja dan atap kodel hajatan. Istinja itu diambil dari lafaz najatu saya yang artinya saya memutuskan sesuatu maka seakan-akan mustanji memutuskan perkara yang berada di dirinya. Istinja itu wajib dari keluarnya kencing dari jarak dengan air atau batu dan perkara yang sejenis batu
yakni perkara yang keras, yang suci, yang dapat menghilangkan yang tidak dimuliakan. Walakin Abdullah Aisandia awalan bil hajari sumas bi'a sanian bil ma'i wal wajibu salah satu masahatin wala bisa sati atau hajarin wahidin. Dan akan tetapi lebih utama mustanji istinja dengan beberapa batu, kemudian melanjutkannya dengan air, dan wajib 3 usapan walaupun dengan 3 ujung batu yang satu. Wa juzu ayat kata sira al mustanji al ma'i au ala salah satu ajarin yanki bihina al mahalu in hasala al qa'u biha wa ila zada alaiha hatta yankiya. Dan mustanji boleh menenggas atas air atau atas 3 batu sehingga bersih tempat tersebut jika hasilnya itu bersih, dan jika tidak maka harus menambahnya sehingga bersih. Wa yusanu pada dari kata serisi fa ida arada al-iqtisara ala ahadima fal ma'u afdalun li'annahu yuzilu aina najasati wa asaroha wa sartu ijazal isin wa asaroha. Dan sunnah ketika mendikalikan, maka apabila mustanji menginginkan meringkas atas salah satunya, maka air itu lebih utama karena air dapat menghilangkan bentuk dan bekas najis. Wa sartu ijazal isinjai bila jari ala yasifa ala rujak najisu wala yantakila an mahali urjihi wala yataro'a alaihi najisun ahorun ajanabiyun anhu fa in dafa satun min dalika ta'ayanal ma'u. Dan syarat bolehnya istinja dengan batu ada 3. Yang pertama, sekiranya perkara najis yang keluar itu tidak kering, tidak pindah dari tempat keluarnya, dan tidak ada najis yang baru. Maka jika syarat tersebut tidak terpenuhi, maka harus menggunakan air. Wa yastanibu wujuban kedulah jati istiqbal qiblati al-ana wa ya al-kabatu wa sitba roha fi syara'i lam yakun bainahu wa bainal qiblati saturun aw kana wa lam yabalu sulasidroin aw balagahuma wa fa'uda anhu aksara min salati azruin bidarayil adamiyi kama qala ba'duhum. Dan kedelapan, wajib menjauhi menghadap kiblat yang sekarang yaitu Ka'bah dan membelakanginya pada tanah lapang jika di antara kedelapan dan kiblat itu tidak ada penghalang atau ada tetapi tidak mencapai 2/3 dirok atau mencapai tetapi jauh darinya, yakni 3 dirok dengan diroknya manusia, seperti perkataan sebagian ulama al-bunyanu fi hadza kasara'i basatin al-mazkuri al-bina'a al-mu'addal liqadalah jati fal hurmata fihi mutlaqan wa haraja bi qalina al-ana makana kiblatan awalan kabatin muqaddasi fasiqbalahu wa sibaruhu makruhun. Dan bangunan pada fasal ini seperti syarat yang disebutkan, kecuali bangunan yang sudah disediakan untuk membuang hajat, maka tidak haram secara mutlak. Dan dikecualikan dalam perkataan kita lafaz al-ana, yaitu kiblat yang pertama seperti Baitul Maqdis, maka menghadap dan membelakanginya itu makruh. Wajatan libu atapan kedulah jati al-bauli wal go'iti bilma al-baula wal go'ito fil ma'i arrokiti amal jari fa'ikrahu wil qalili minhu dan al-kasiri lakinil awla ijatinabuhu wa basa anawiyu tahrimahu fil qalili jarian awrokitan. Dan kedulah jam menjauhi kencing dan berak pada air yang diam, adapun air yang mengalir maka makruh pada air yang sedikit, tetapi lebih utama menjauhinya. Dan Nawawi membahas haramnya kencing pada air yang sedikit, baik itu mengalir maupun diam. Wajatan ibu dan al-baula wal gaito tata siroti al-musyrati wa tansurati wa ghairihi. Dan kedulah juga menjauhi kencing dan berak di bawah pohon yang berbuah pada waktu berbuah dan selainnya. Wajatan ibu madukira fitariki al-masluki lin nasi wa fi maudi idili saifan mafi maudi isamsi sitaan wa fi sabi fil ardi wa nazilu al-mustadir wa lazul sabi sakitun fatin salimahni. Dan kedelapan menjadi perkara yang dibebaskan pada jalan yang dilewati manusia dan pada tempat yang rindang pada musim kemarau dan pada tempat panas pada musim hujan, dan pada lubang tanah yang bulat dan lafaz azabi itu gugur pada sebagian redaksi kecamatan.
walayata kalamu adapan ligari daruratin kedilah jati al-bauli lagu itu fa'in ta'as daruratin al-kalami kaman ra'ayatan tak kesitu insanan lam yukroh al-kalamu hina idin. Dan kedilah jati tidak boleh berbicara ketika kenyang berak. Maka jika dalam keadaan darurat yang memaksa untuk berbicara seperti orang yang melihat ular akan memangsa manusia, maka tidak dimakruhkan berbicara ketika itu. Walastabilu asamsa wal kamara walastatabiruhuma aikrahu lahu dalika halaka dihajatihi lakini nawawi firadauti wasarhil muhadabi kala ini istitabaroha laisa bimakruhin. Dan kedelasan tidak boleh menghadap dan membelakangi matahari dan bulan, yakni hukumnya makruh. Tetapi menurut Nawawi pada kitab Raudah dan Syarah kitab Muhadab berkata, sesungguhnya membelakangi matahari dan bulan itu tidak dimakruhkan. Makalah bicara hilwasiti ini terkas tiga balihima wasiti barihima saun aifaya kunu mubahan. Dan perkataan Imam Ghazali pada Wakalah bicara hilwasiti ini terkas tiga balihima wasiti barihima saun aifaya kunu mubahan. Dan perkataan Imam Ghazali pada Syarah kitab Wasit sesungguhnya meninggalkan menghadap dan membelakangi matahari dan bulan itu sama saja, dan hukumnya mubah. Wakalah fitahkiki inna karahatas tikbalihima la asalah wa qawluhu wala yastabilu ila akhirihi sakidun fi fatin sahih masni. Dan berkata Nawawi pada kitab Tahqiq, sesungguhnya makruhnya menghadap matahari dan bulan itu tidak ada dasarnya. Wa qauluhu wala yastabilu ila akhirihi sakidun fi fatin sahih masni. Dan Kiai Musnad berkata, lafaz wala yastabilu ila akhirihi itu gugur pada sebagian atas kitab matan.